Wilujeng Encing. Wilujeng Encing. Mas Sabar. Masih semangat toh? Tasik. Nuansa benjing, biru. libur oe. Loh, libur. Aku sing masuk. Santai wae iki pentas ning instansi tur karo dene malam Senin engko tak rampungke gasik. Oh, ngoten. Nggih, mesti biasanya setengah 4. Engko jam 5. Oh. Jam 5 wis gasik berarti. Heeh. Tak golekne gandengan. Sinten? Iki anu teko lho, Mas Nanang iki. Datang pundi? Wo duduk kursi saiki ora gelem munggah panggung. Ndi Nang? Ayo rene yo. Mas Nanang ndi? Mas Nanang tunanetra? Iya. Sampun kondur menapa tasik? Oh, iki lho. Oh, nggih nggih nggih. Ben ana kancane ompong. Iya. Lha ngene pelecehan. Mumpung aku gak enek wonge to. Heeh. Sinten? Nanang to. Aja, aja. Wah lah iki, entang endeng tang entang endeng tang entang endeng tang sayang anak. Iya Mas Nanang. Rodok rene. Piye iki? Ayo karo Bunda. Lah, hati-hati. Amit niki mie. Aku nyawang enggar sampai dalane kliwat kabeh. Ini iki ya gara-gara kowe. Ngene iki lho. Dope pedhot tak jek sempet kemlinti lho. Iki nek gak enggar enek ngene iki. Tas sitok kene. Nggih. Terus pundi Mas Nanang pawartosipun? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah sae. Sik, kowe mau ngecat aku apa? Sinten nanti kau? Oh, sing mau lho sing nyembang wano wayu emang. Sing ndi? Sing nembang apa? Jeneng gula mo. Sapa ta mong? Sing ndi to? Sing ndi? Lali aku. Wis tuwek ngene-ngene gampang lalinan Mas. Yona, zona nyaman wi. Aku mbah aku wis tuwek ngene iki boleh lalinan model ya ndak kan. Umure Mas Nanang iki pinten to, Mas? 30. Bayo, jane wayahe ngedu lho kuwi. Lah nggih. Sik golek rondo sing cedhak gone sampeane gak masalah Mas. Menang. Nyapa golek rondo? Ya ora masalah wi malah penak wis pengalaman kok. Tegese iki ngerti lho. Anu lho, kebaya merah. Tegese iki maksudnya pengalaman cara masak barang iki wis ndak pengalaman. Oh, ngono. Ndak usah punya pikiran yang negatif. Tapi kalau nek ningali jenengan kudu negatif ae. Kok geding aku lek. Ngono tak terke mulih lho ngene. Anu lho. Teko omah. Madiun Ngawi. Oke, siap. Oke. Madiun Ngawi Pak Tres. Yo angkat yo. Sini Mas Nanang. Ben cedak Yola. Kene lho. Gak, aku nang kene aku wedi aku Yola lemu. Yola lemu lho, sejak kapan Yola lemu? Apa aku sing anu? Sing jenengan iwasi Yola apa Huparsinam? Mbuh, udah ketara. Wong nyawang wit kok iso. Apa arep gandrung wit. Ya Allah, gemes aku mulai. Lho. Gemes karo wit. Ya ndak no Mas ya. Ha iya. Suwi ade ora petuk lho Mas Nanang ya. Iya. Lu lama tidak jumpa. Ora tahu petuk tapi panggah dekat di hati. Iya. Sik. Facebookmu apa Mas Nanang? Panggah. Apa jenenge ke? Nanang PC. Nanang merem. Oh, Nanang merem. Nanang merem. Mang ngopi karo aku Mbak Enggar mau. Niki datang pundi? Oh ning warung ngono. Ori kono. Bar ngombe kopi Mas Nanang mau ngomong ngene. Wah, bar ngombe kopi wah ning mripat iso mak piar diomong. Sing piar apane aku ya. Mak piar dadi ki lho. Rasane piye? Mak piari piye rasane? Ya nyang mripate mak piar dadi kaya regenge kaya bengi ki ulang taune Nasdem. Mendoakan apa? Ngono. Untuk Nasdem ya. Semoga semakin maju. Ya wis pokoknya singkat padat semoga tetap maju jaya selama-lamanya. Amin. Yuk, Madiun Ngawi yuk. Madiun Ngawi. Dateke. Sareng Mas Nanang. Asta Brata Media. Mbak Enggar. Oke. Ayo. Asik.
Ayo melek-melek yuk. Yo, ora ya Nang. Lilir. Joget-joget yuk. Nggih. Mas Anang iki ana
Nggih, Mas Akbar. Ora akeh ning kanggo tuku kopi. Nggih, siap. Nggih. Nggih mugi-mugi sak bibaripun wayangan khususipun Bapak Ketua Nasdem niku wau namine sinten Mas Akbar? Pak Heri. Pak Heri, wah niku wau kula tingali saking layar lebar niku wau kadose piyantune nggo anteng. Wah, aku delok dompetku kok sedih aku. Lah teng napa? Isine catetan. Ora. Mriki Mas Nanang. Oke. Anu dituntun. Rene. Iya. Gedelane Padang lagi. Amin. Nggih. Nggo tuku kopi. Nggih, terima kasih. Heeh. Sing tekan aku warnane apa kuwi? Abang. Wah. Ngerti berarti. Terima kasih Mas Akbar. Nggih, mendoakan apa untuk Partai Nasdem Mas Nanang? Semoga Nasdem tetap jaya selamanya. Amin. Dan khususnya Bapak Ketua dan anggotanya sehat walafiat. Donga kagem kula Mas Nanang. Nggih. Napa ndongakne napa? Oh nek Mas Akbar otomatis dongane mugi-mugi panggah ganteng sehat walafiat. Amin. Ngoten. Monggo. Amin nggih. Ya. Pun makasih Mas Nanang nggih. Amin. Makasih Mas Nanang. Sembah nuwun. Nggih. Ayo Mas Gareng iki wis setengah 3, Iki nyuwun pangapura iki rampungi ora iso isuk-isuk, Merga krana sesuk isuk isih ana pakaryan. Diagung pangaksamane ya, Ayo, nutuke lakon ya. Angin hamidin Panjang
Miyat langening kalang iwan aglar pandamuncar tinon lerek kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa ketiga Yayi Utari kula wonten dawuh Kakang Mas Tara kawruhana ya Yayi lamun to praptanipun Kakang Tara merepeki marang jeneng sira dina sakmengko supaya pun Kakang kine nyelametake marang jeneng sira Yayi Utari. Jalaran dina iki negara Wirata lagi dirampit dening orang negara. Ya kuwi saka negara Trigarta kelawan negara Ngastina kang bakal ngrubuhake kawibawan negara Wirata kene. Aku eling nalika semono Ratu Trigarta Prabu Susarma gandrung-gandrung kapirangu kelawan jeneng sira Yayi Utari. Tak kira sing diancam incim dudu jeneng sira Yayi Utari tinemune jebul ya mung Siadi. Mula dina sakmengko Rama Prabu dalah kadang-kadang liyane lagi metokake kridane wadyabala saka negara Trigarta. Lan kawruhana negara Wiratamono dirampit orang negara. Negara Ngastina lan negara Trigarta. Yen ana bobol borote negara Wirata pun Kakang kang dinuta nyelametake marang Siadi. Tobat. Paduka menika jaler napa estri to Kakang? Lire kepiye kok Siadi ngucap kang kaya mangkono? Nun inggih. Ing atasipun nyuwun sewu. Kanjeng Rama ingkang sampun kempung para jambulwan kemawon mantun magot ing pabaratan. Sesarengan kalian Kakang Seta dalah Kakang Waratsangka lah kok paduka Kakang Tara golek kepenake dhewe. Ngucap nyelametake pun Utari kula menika boten butuh dipun slametaken. Ingkang butuh dipun slametaken niku negari Wirata. Kedahipun nek kula dados panjenengan kula badhe ngetingalaken dharma bekti kinarya ngurung kepi negara Wirata. Nek kula dados panjenengan gandeng Kanjeng Rama dalah para kadang metuki wadyabala saking negari Trigarta. Kedahipun paduka canca Taliwondo mungsuh negari Wirata menika mboten ngemungaken negari Trigarta nanging ugi negari Ngastina ingkang ngerampit saking wingking. Kedahipun paduka ngetokke kaprawirane trajang barisan Ngastina lah kok malah ndelik ngumpet ning kaputren iki piye jawane? Weh lah dalah Utari. Hareng Siadi ngucap kang kaya mangkono kaya pinecut kewanening pun Kakang. Yo Yayi. Pun Kakang tanggap kang dadi kelebate tembungmu. Supaya aku madeg senopati matangake barisan Ngastina ora ngono. Syukur menawi panjenengan kraos. Yo. Dina iki pun Kakang bakal madeg suraning driya dadi senopati. Bagus. Osik. Mung wae Utari, mung wae. Nggonku bakal magut aning pabaratan aku kepengin nitih wujuding kreta Kyai Garuda Yaksa.
Kamangka sipating satriya mono anggone nitih wujuding Kyai Garuda Yaksa ana madyaning pabaratan kudu ana kang dadi kusire. Lah iki kira-kira sapa sing wani ngusiri aku? Kula wantun Raden. Samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimbeng telenging kalbu kowe kuwi sapa? Kula pun Kedi Wrahatnala. Sik Kedi Wrahatnala kowe iki rak guru tari to? Kowe iki rak guru tari ana ing keputren negara Wirata kene. Kowe guru olah beksa, ra iya? Nuwun inggih, lakar kasinggihan. Kamangka kowe kuwi sipating wandu, lanang ora, wedok ya ora. Kok wano-wani dadi kusir apa sing kok nggo piandel? Kula anggendhahi tekad kang sarta karikat. Badhe ndaramakaken gesang kula tumrap negari Wirata mriki, Raden. Apa kowe iso ngendhaleni wujuding kreta? Nuwun inggih. Mbok menawi kula saged nindakaken pakaryan menika. Kreta Garuda Yaksa mono ora sak baene kreta, ngono. Nanging kuwi yasaning para dewa. Ora bakal metu saka pagedhongan. Yen ora kanggo sarana magot ana rananggana. Inggih, kula saged Raden. Iso tenan? Saged. Kowe wani nrajang barisan negara Ngastina. Inggih kula wantun. Prasetyamu apa? Mboten namung bondo jiwa dalah raga kula badhe kula udhakaken kagem katentremanipun Praja Wirata. Lho punika lho Kakang Mas. Ing atase Wrehatnala niku sipating mandu utawi banci. Nanging mantun ngrabasing yuda. Kamangka Wrehatnala niku sipating wandu, lah paduka niku sipating priya, lah kok ora wani magut perang ya duwe kakang kaya ngono kuwi siin aku siin. Yo Haji yo pun kakang wani Haji. Ora butuh janji nanging bukti. Yo ayo Wrehatnala metu njaba. Ndak tepungake kelawan kreta Garuda Yaksa. Kedi Wrehatnala. Prawata mirahing sun
Iki kereta Kyai Garudayaksa. Inggih, Raden. Iki kereta kanggo nerabas ana peperangan. Kowe wani tenan apa ora? Ngrajang barisan saka Ngastina. Inggih, kula wantun Raden. Tenan? Iki totoane nyawa, wantun Raden. Yen nganti kowe tumekaning pati, kepiye Kedhi Werhatnala? Mboten badhe kula gondheli nyawa kula. Mati-mati yen belani negara Wirata. Bagus. Ingkal manjing ana papane dhewe-dhewe, aku bakal mlebu ana pagedhonganing kreta. Kula badhe manjing wonten papanipun kusir. Badhe kula gelak lampahing kreta. Yo, Kurawa, maju Kurawa. Yo, Kurawa. Lah. Ngastina. Hey. Mundur. Welah dalah. Mendelong barisan Ngastina. Kaya ana kreta tek elok timen. Ing atase kreta mung siji bisa ngundurake barisan sing semono akeh. Sapa sing ngusiri kreta kok sajak trampil banget? Ya, Konangan Narapati Basukarna. Tibaning Traca Bala mbuh dadimu kowe. Kaya udan ning mangsa rendeng gumawaing marastra saking kendhenging langkap. Andadosaken miris sang senopati nenggih radyan utara. Giya nglomba medal saking baing kreta. Tanggap sang kusir.